Wanodya yuta ngambar arum ngambar arum sang kusuma sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika Batu-batu, kok saja rada ragu-ragu Bagong, piye? Tak pikir-pikir niki nganu e. Menimbulkan masalah. Perkara apa? Nek sinuwun Prabu Duryudana prisa. Monggo sing manjing taman Bagong. Kurawa mesti dampyak-dampyak lek ajeng nyekel kula mesti rebutan. Urung ora urung Bagong mesti tekaning pati. Nek kowe mati aku mati. Tenena. Tenane, heeh tenane. Tobat, tenan. Nek aku lara, aku lara. Nek aku dikeroyok Kurawa, aku ya kudu dikeroyok Kurawa. Pokoke sebaya mati sebaya mati. Nek pancen wis niat ngono tenan, wis ben tak tekati. Tobat, aku saiki tak takon uga. Terus bojomu nang omah piye? Duleke. Semen ngopo? Tobat, tak uleke nang omah e ben. Surapati opo enak? Anak-anakmu titipke panti asuhan. Domongke nek bapakne mbokne mati, ngono wis beres. Tobat. Terus tenan kowe. Heeh, ning ya aja ngono kuwi ora terus ora. Basa garwa iki karo piyai kakung basa. Tobat penjaluk iku aneh-aneh. Ya men mantep wae ya. Nun inggih kula tak lenggah ngandhap ngaten menika. Nah, ngono. Diamon diajeng. Arang sok sasar susur e. Ayo wong grogi iki werna-werna omongane nggih diajeng. Diajeng. Banowati, kula wonten paring ngadhawuh Kamas. Teng cermut nang ngendas. Inggih. Tempat tidur ditebahi. Inggih, ngestaken dawuh. Ning panjenenganku ya siram. Anmu gak tempat tidur ape kok ora siram babar blas. Mongko spraine iki ya putih panjenengan kok terus munggah. Mengko njur ngetel. Mengko tak kumbahane diajeng. Estu? Heeh. Wes ngonten mawon. Engko nek kira-kira aku rawat tekan kene, nek aku arep dicekel, kowe kudu dicekel. Aku arep dilorok, digawe lorok, kowe kudu lorok. Aku arep dipateni, kowe kudu dipateni. Ewadene, inggih. Nek ana pancen sing arep misahke katresnane awake dhewe, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Panjenengan wantun, wani. Wani. Tekati yo. Kowe lungo mburiku kene. Inggih. Yai Ratu Banowati. Kowe ngarep ding. Lah ora positif. Mau kene mburi mana? Aku saka mburi saka ngarepe penak saka mburi. Seneng arepku. Omongane kok njur digathuk-gathuke. Ngene kaya merdeka rasane. Wah, mambu cengelewe wis ora karu-karuan pikir aku. Bapak. Wonten ingkang dodok-dodok. Ah, gandak mlegutuk swara gembal semarante. Dik Mate. Pripun? Niki kok dadi ana sandal wong lanang tulisane BG. Engko gek Bagong Darmana. Mboten ketok. Nika wong apik. Apik apa? Kita ini jalan ke madu api-api. Niki sinten jadi pati? Mboten ngerti. Aku sandal jepit mangune wong kere niki. Nggih. Wong ora duwe cetha sandale mijepit kaya ngeten iki. Turu du seleo. Napa? Seleo. Swalo seleo seleo. Cetha niki mung murahan niki. Nggih. Iso dikater kaya ngeten kok. Empok niki sandale. Nggih. Dibuang dhewe pati dibuang. Nggih. Pun kula buang. Nuwun sewu nggih dipun dodhok maneh nggih.
Yai Ratu Banowati. Yai Ratu Banowati. Kula nuwun sewu menika ingkang ngroko ing Mandura. Yai Ratu Banowati. Kok tak mulai ya? Patoban. Ora sawedi, ora sawedi nek panjenengan dipun piloro kula ya kudu lara nek panjenengan sedo kula ya kudu mati pun ngaten man. Sebaya mukti sebaya mati. Arung apa-apa ya mati. Njok ngapa iki hasilnya? Sama juga bohong. Yo mengko mengko. Masa iki. Mengko nek wis rampung perkarane. Ya Ratu Banowati. Bukaan lawange. Ya Ratu Banowati dipun buka korinipun. Nuwun sewu kok Prabu, sekedap, sekedap kok Prabu sekedap. Narapati Tuwinares Tuwinares Swara Kresna Kalangkung Kresnanira Kalangkung Kresnanira marang Dyah Banun Cinawi Yai Ratu wonten dawuh ora Bu wonten satu di kemban ingkang sowan ngabiyantoro wonten ing Gatuloyo ngendikaken utawi mujo atrosanipun Yai Prabu Duridono menawi mban kula wau sumurup glibetipun piyai kakung mapan wonten ing patengganipun Yai Ratu Banowati atobat namipun sinten ngaya wara sak penake dhewe kula menika mboten ate nyingitaken piyai kakung wonten mlebet ing patenggon jenengane golek-golek perkara kula menika mboten nyingitaken sinten-sinten nuwun sewu kok jenengan yasa patung kados mekaten menika ono nani ku piyai putri kok tuku patunge wong mledeng mriko pancuran pancuran nggih namun kemawon dereng kula damel blumbang kinarya pasabaning para sato mino kok Rabu oh iya sampun sampun mangke wonten saking mriki menika mijil to yadipun lajeng mantur ngaten dumugi wonten ing kolam waduh sepatus dados asri taman negari yang kati leng-leng oh iya sabun, iya sabun iya sabun, saya ngatur iya sabun saya ngatur mereka sanes dia sanes ngatasi recok sarungan panci mereka saking mereka Rabu saking mereka oh iya sabun suara apa tadi ngapun-ngapun mula-mula ambune teng-tengan kaya ngene. Nuwun sewu nggih. Nuwun mapunten. Nuwun mapunten sedhasipun. Nggih, sampun caket-caket lho mboten sekecok kaliyan Prabu Duridono. Dados menika pepasren ninggal taman tadi leleng. Kasingan mengaten. Mangir, mangir. Kok kaya-kayane kok suarane tukul saka kene. Ngak-nguk. Monggo tak sawang yen watu kok meko kaya ngono. Ora pati duga mono iki reca kok. Loh, le, bakong iku. Menungso ora tatanan
Yai Ratu sangat-sangat agen paduka ngias dateng ing Kroko ing Mandura. Teka panjenengan Mentala. Matur citra lan ing Kroko ing Mandura. Nyuwun pamunten kok ora bunyun pamunten. Bangun. Anggem apa kowe? Kok mlething ning kono apa? Anu wedi. Takut. Wedi karo sapa? Kare sampean. Ngopo kowe wedi? Mergane kula teng mriki. Yai Ratu. Wonten mareng adawu. Sampeyan kula nyuwun pirsa. Inggih. Biyai Kakung ing kemapan wonten teleng ing taman mriku sinten? Inggih. Nyuwun mapunten. Nyuwun mapunten Bagong. Lho. Lho. Memang iya. Wah, panas wae jajalan. Kula nyuwun mapunten lha kok Bagong mapan wonten ing taman mriku? Dasaripun menapa? Coba nyuwun mapunten lho kok sedaya kemawon. Kula menika tresna kaliyan Bagong. Lho. Tresna dos pundi? Inggih, tresna kepengin banget dipun mengku garwa tiring Bagong. Dasaripun menika piyambakipun nyengaken kula sampun caget remen manah kula. Lho nyuwun mapunten panjenengan niku garwanipun Nyai Prabu Duryudana. Ngertos. Nek jenenge wis ora tresna areng apa meneh? Yen kula sampun boten tresna badhe menapa malih? Kok Prabu Duryudana kula aturi emut. Bila kalau sampun buat tentera seno sak mangke monggo, kalau tipun bisa yo rapo po, mau sikis nampani, jil. Dah meniko, kakang mas meniko, angling darmo, angling darmo. Lo nyumbang punten, lo tak rembukan karo Bago. Nyumbang punten, kalau bukan kaling kulo, lo nyumbang punten, kalau tak rembukan karo Bago. Dia jeng, monten jawo, edan boso barang itu. Nak aturi tindak oneng buri. Inggi, namu mulai berjalan. Maka kakang mas kaya menopo menopo. Rasa piye piye to, santai. Aku rapopo. Apa sing wis diucapake sumpah di antara kita. Penjenengan sakit, kulo sakit. Penjenengan pejah, kulo pejah. Ah, berarti nengko aku di pantai Prabu Baladewa. Kowe golek dalan ning pati. Sedih kowe sakan dawuh. Lenggah wingking. Inggi. Santai, iki. Pripun, Den? Anggep apa kowe tekan kene? Anu, ngombahke kathok. Lah kok ora bali? Mboten entuk bali. Sing ora entuk sapa? Niki. Sayangku niki. Sayangku, sayangku dengkulmu amuh. Kowe iki bendaramu. Nuwun ngapunten. Ora nyawang bendara, ora nyawang batur. Tresna niku ora milih derajat pangkat. Tresna niku paringane sing gawe urip. Gusti wis paring katresnan karo Dewi Banowati, katresnane Dewi Banowati tumuju marang Bagong. Bagong wis dinaiki katresnan. Wis padha-padha tresna. Ana dineh. Kejapa mung kudu dijawabke. Ning kowe kudune melek. Melek iki kan mau. Kowe melek oh ya to Yai Ratu Banowati garwane Yai Prabu Duryudana. Mang takoni Banowati tresna mboten Yai Duryudana. Pun mboten tresna. Tresna niku iso luntur. Lho, arep dinaik duit pirang-pirang arep dinaik derajat pangkat bebasan nganggo emas nganggo apa nyampeng mas ginepeng. Ning nek pancen ora atine ora tentrem atine ora seneng ora tresna, pripun? Aja napa sampean. Lho, mboten lho niki kenyataan. Kenyataan. Dadi mboten mboten sampripun pripun. Pun panjenengan mboten sang gagas Prabu Duryudana sakniki panjenengan tak dadekke seksi. Seksi apa? Ijab kula. Lho. Wedan soalnya kula dereng gak ada seksi. Dan Semar Sengoro Gelem tak kon seksi mesti ora setuju kula entuk Banowati. Mergo kula nek mukti gareng Petruk Semar iku ora seneng. Mula kula golek seksi sampean mawon. Edan kowe. Mboten edan iki kenyataan. Ayo kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Nang omahmu. Kowe ora gelem bali aja kelakon dosa. Gelandang nenggala kowe. Woi. Mas, Kang Mas, ngatos-atos Kang Mas. Santai, santai. Rasa khawatir. Rasa wedi kowe, Dik. Tenang pokoke nek muncul aku ki ditantang wong ora tau wedi kok. Aku ketoke pancen wong kalan. Ning nek wis ana kata-kata sing nyerempet menuju kematian. Nuwun sewu, Bagong iki menungsa ya, Mas. Aku ki menungso. Arep aku wong randhe, arep aku wong kere.
Nek sampean lek ngucap sampean ae dhewe kaya ngono iki nun sewu. Kowe karo aku iki padha-padha menungsa. Sing bedake men derajat karo pangkat. Kowe wong sugih, aku wong melarat. Tapi di mata Tuhan kita sama. Tobat. Lah ternyata satus. Santai kowe, Pak. Ben ora apa-apa mati, sing penting wis ngambung. Ulaitan, mboten edan. Pengen ta kowe karo cungar-cungir, prek. Ora bakal pengen. Ah, asline ya, ngene ta kowe? Ngene. Jengkolmu melocot kuwi. Bola dewe kuwi wis menep. Menep ora nang ngerti kanan kaya ngene iki ya tetep. Teng piye? Ayo piye? Saya ngejawab apa? Bakong ora gelem bali sing ngono kuwi lucu lan kanca kroyok Kurawa golek papan sing jembar Prabu Baladewa. Bapak Durno. Wonten sapa, Gen? Kula caosi prisa. Lho, wonten menapa kok panjenengan sajake kok gugup kados mengaten menika? Panjenengan ngertos mboten? Mboten. Kula caosi prisa. Nggih. Panjenengan ngertos mboten? Mboten. Nggih, kula caosi prisa ing mapan wonten telenging Kadilengleng Taman. Nggih, sinten? Menapa sampun pinanggih kalian Kyai Kakung badhe ngebang dhateng pun Gusti Ayu Dewi Banowati? Sampun. Sinten? Panjenengan kula kandhani mesti kaget. Mangke. Wong kok senenge kok disiki lho. Wong arep dikon kaget dhisik. Hubungane kali jantung Dek Pate. Oh. Nek nganti kula mboten kuat, mandeg jantung kula ngrekoso. Kula caosi wis. Nggih pripun, Gen? Ing mapan wonten ing Taman Kadilengleng menika jebul Bagong. Lho. Sinten? Wis kaget kok urung krungu. Namung serotok. Wa. Ngaten menawa tangan kula. Headset-e dicopot. Oh iya lali aku. Ngrungokke apa to? Lali janjine. Oh. Lagu kaya ngono kok diapalke ora. Sinten, Gen? Bagong. Lah dalah. Aja muntap lagi tetap. Melat dak lain di panus panjang. Dados Bagong manjing dados Durat Moko. Nggih. Dik Mate. Pripun? Kurama ketapke. Nggih. Bagong bondo tangane klincung sikile, taturke anak Prabu Duryudana mati. Tugel krune Bagong. Oh nggih. Kumawani. Semangkean. Kewanen. Amin dasate kere kok. Mlebu Taman Kaputren. Moko Dewi Banowati kuwi mesti kaming para putri lah kok dadi Bagong kok. Wah, kegeeran bocah iki. Nggih. Penang ketapa yang menang kesuwen. Oh nggih, ngestak nyuwun pamit. Mama ngajak karo rasa dak pamit babaran. Oh nggih, ngestaken dak. Tinutut lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ora
Banggono magawi gelar. Wong pinter ora kaya Bagong mlaku mundur barang kok wangun. Kuwale. Iya. Nek ora tok kandhane aku mundur terus iki, Mang. Iya. Ndara Karto Marmo dasar Purnyata. Arep ngopo mrene? Lho kok sik kowe ora basa karo aku. Aku ki Pangeran Pati. Kowe ming batur. Salah kowe. Aku calon Nalendra Ngastina. Entuk ketemu pirang perkara? Pirang-pirang. Entuk pirang-pirang aku. Separuh tak singgahke, separuh tak dol. Perkarane kuwi. Pirang-pirang. Aku ki wong kere perkaraku pirang-pirang. Utang duwe. Masalah rutangga duwe. Masa jawab aku salah? Ketemu pirang perkara ki dasarmu apa, pawadanmu apa? Ngene kita omongi karo Tomarmo. Iya. Dewi Banowati, Prameswari Negara. Ngastina? Iya. Kuwi tresno karo aku. Lho. Tresno karo kowe. Asli yakin. Lah aku arep diangkat dadi ratu. Lho. Ratu ngendi? Ratu Ngastina. Yen ngono kareng glimpangke Prabu Duryudana. Nek kuat. Ora kuat yo mung tak pancal. Wong edan ra tatanan. Panjenengan wong edan ana sing tatanan. Nek tatanan dudu wong edan. Saiki ngene. Aku ngono. Lho. Iki jane iki omongane gathuk ora. Kowe mesti mumet musuh aku. Acah cerdas e. Nyepeleke ora. Ora nyepeleke. Kowe bali ora? Ora. Ora gelem bali. Oh, bila omongi wis ora kok dibaleni meneh ora gelem bali. Ora gelem bali ya ora bali. Aku tegel karo kowe. Masa? Kuwi dudu nggonmu. Ya nyilih sidela. Kowe gelem bali apa ora? Lho. Walik kowe sing kudu. Ndek, kowe sing ngomong. Yo, kowe gelem bali apa ora? Aku sesuk ora gelem saiki ora gelem. Ora gelem kendharat silamu. Ayo, jajal nang ngene. Kartomarma ro Bagong menang sapa? Aja nluputi aku yen kowe tekaning pati. Ayo nek pancen iso pancen ana Bagong. Kemewat kaya ngegem jimat kaya wani dilihat bersih abang antem silamu pisan geletak eh tangyo iyan panjen gue nanti doyo tangyo tangyo gue pono kawaning Sempar kok mingsak jotosan tekaning pati ora serep nyawamu mah semoga semutnya gini ulah idan lo gini wedi tapusi kaya ngonoy gue melayu karto marah ayo ngejak pirang dina aku iso mateni aku bumi langit tangkep karto marem. Popo tenan, no.
apa mak? Pulman boten ajeng perang lho. Kok ora perang apa? Wong mungsu Bagong kok mundur. Sampeyan boten ngerti tandange Bagong. Jiji. Gilani. Lah priye ta? Perang kali kula tak antem ora dirasake bareng gelem males nubruk awak kula. Apa member rai kok didilati. Aja omong-omong kanca-kancamu ndak ora gelem perang. Engko tak omong-omongke. Swatama mboten mawon, Mang. Lah, tenan ta. Durma gadhi mboten mawon. Citraksi mboten mawon, Mang. Titi-titi mbangane di dilati raine. Lulu-lulu wong mboten mawon. Ora kajen. Mamang tandangi dhewe. Aku ya gumun, aku mesti mikir Bagong mesti gelut awur-awuran iki. Wis piye nek carane ndur sasana, priyun. Maju ora le. Wah, nek kula maju sing kiper sapa? Iki perang ya nyok. Ora bal-balan. Bungsuwe sapa man? Sidane sing nyolong teng Taman Sari sinten? Kowe tak kandhani aja kaget ya nggih. Sapa? Sing didelikke Gusti Muayu Banowati. Ya kuwi sapa, Pak? Bagong. Nun. Bagong. Nun. Bagong. Bagong. Iya. Bagong Ponokawan. Eleng lelenge ra jamak-jamak. Kartomarmo gelut karo Bagong jarine Kartomarmo ngantemi Bagong ora apa-apa. Lembales Kartomarmo ditubruk didilati raine. Aduh, malah omong aku. Oh, jiji. Mulih wae. Piye to ya? Aku ki mengi ngomong malah omong dhewe. Anak Prabu Baladewa Kakang Durna. Pripun nggih, Pakde? Sampeyan kepasrah nyekel Bagong napa mboten tumandang karya nek cara kula ngisini-sini. Maning jajaran sukertan bawane iblis anak Bagong ajeng kula tegeli nggih monggo mawon nek ora ditegeli ndak tuman kula ajeng gawa Kiai Cundha Manik mun monggo arep gawa napa-napa sak karep sampeyan Bagong kowe ora gelem bali saka taman kang dilempeng negara Ngastina apa kira-kira kowe kuat nadai Cundha Manik Bagong. Durna gleleng nggawa drei kok bengkel kok ya saiki cakake kok drei obeng kembang kok diatung-atungke kowe nek kira-kira mungsu aku nek gelem kawirangan ya maju dur nek ora gelem kawirangan tak pringgake becek kowe mundur nek arep kawirangan wo aja takon dosa aku sago mirang-mirangke karo ya tau roh pemandangan iki ya. Nendi terus kapan? Kok kaya tidak asing. Cik Pate, pripun?
ampun mriki lho. Lah enten apa? Ampun mriki, Dik Pate. Ampun mriki. Oh, kurang ajar tenan, Pak. Raine pucet. Oh, kewirangan. Kewirangan pripun? Lho mbeta cundha manik. Nggih. Bayangan kula bakal mesti mati, ora bakal iso nadahi cundha manik. Nggih. Bareng kula tekan rika. Pripun mbok diceritani? Kok Bagong niku malih jaran? Lho. Bagong. Nggih. Mengko mleding. Lho. Kaya tawon ya lho. Saking senenge sampean. Kula weruh kahanane jaran niku kaya Bali jaman nom biyen. Hmm. Bentuke ya ora kaya ngono niku. Nggih. Wis isin kula dipance, isin kula tak bali teng Somalkira mawon. Pundi? Saka 5. Kok saka 5 Somalkira piye? Saka 5. Nggih kula tak wantul teng saka 5 mawon. Ger, nahi mboten panjenengan menika mboten badhe rampung-rampung. Kula sengangaken dhateng anak Prabu Baladewa. Eh, Bagong. Ora kena diperingatke becik. Ora gelem bali marang bali wis mawa jetakon dosaku mentolo karo glandang nenggo lempok kakimu marang. Jagat Dewa Batara. Ya jagat Pangestu Ngkara. Teleh Mandra Jala Dewa. Nantang karo Prabu Baladewa ora gawe kewirangan. Bapak-bapak kok Prabu sampeyan ngaten menapa Prabu? Bapak Prabu nyuwun pangapunten Bapak. Bapak Prabu sampun dipun pejal. Sampun nika kan datang pun Bagong lantri sabar Bagong sama nasi pun percayai. Uyeh jagat Dewa Batara wong ilaheng ya ibanu hati ya ibanu hati kalau nonton maring ada wong ngopo kau nangis dengar pipun Gagang iye badimu jatuh apa sebabnya kau orang manjatuh dengar pipun Gagang. Pun Kakang, pun Kakang. Endi muncul atur, mbok sampun dipun percayai Bagong. Kosek to, Cahyu. Sawangan pun Kakang. Terus pundi? Mbok dirungokke suarane iki. Kasta. Cirine wis jelas lho. Lho, batu-batu, Pak. Napa mriko Bagong? Ah jelas. Lho kok iso dadi Baladewa? Oh dadi apa-apa iso waton ana ragate? Santai wae. Lah kersanipun ngados mendi kok wujud Baladewa? Are tanggonan dingi karo Prabu Baladewa men isin mungsuh Bagong. Minggir. Ngaso kono. Inggih. Adus. Inggih. Ya, inggih. Ceramas. Inggih. Men wangi rambuté. Ambu ampek ya. Supaya wangi. Inggih, ngesaken dawuh. Siram nganggo banyu anget. Inggih. Ayo, Banawati, kula wonten dawuh goleke gaman. Oh, inggih. Kanggo ngembari karo Prabu Baladewa. Inggih, ngesaken dawuh. Menika. Iki ra hanger. Sanes menika celuret. Oh iya, ning kok kaya ora wangun Baladewa. Lha liyane. Inggih.
Iki opo panuwun? Mohon perhatian, mohon perhatian. Pengumuman, pengumuman besok Minggu kerja bakti. Patopan mereka mereka petel. Oh tak kira corong eh. Ya sorry orang ngerti. Mereka kemana? Prabu Baladewa iki Nata Mandura Raden Kokrasana. Menurut itu, ini ayo tandang ono lekane ati. Manusia nek jajaran ate iblis lanatna iki sapa iki? Aku ngedhep kaca iki piye? Tepungke wae. Narendra Mandura Prabu Baladewa. Lho, edan. Edan iki ora edan iki tenan Baladewa tenan. Lha iki suarane kok iki ra Bagong kok iki? Oh. Lho kok dadi Baladewa? Lho kasewan sandangan wayang uwong. Ora edan. Iki kowe ngembari karo aku. Tak kembali wae. Mati deneng Nenggala. Mohon perhatian. Mohon perhatian apa? Aku duwene gaman mencorong iki. Wis gelem iki ra gelem ya. Wah, mati teh mati bareng kae. Setan rata tangan manusia ning jajalan. Wah iblis. Ing atase Nata Mandura Prabu Baladewa dikembari karo Bagong. Ing atase aku piyayi mung dikembari karo kere. Yo. Apa mbok anggap aku kalah tekan semene? Ora kandhake juraganmu mbok dadine Bagong. Narmati Dwinares Dwinareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dabanon. Oh, marang Dabanon sinawi. Ini sampun damel tentrem taman kadilengleng. Ya, Banawati. Ora dadi ngopo, ning kowe ngerti. Mara kake sawangan kringeting pun Kangkeng. Enteng dileweran. Nganti kaya apa kae jenenge? Batu-batu ora ngerti arane kok senengane gawe ukara lho. Alo apa? Kepala dineres, kepala-kepala. Klopo dineres. Heeh, klopo dineres. Nggih. Ayo aku dipeteki Banawati, matobat to, Mas. Kok njur ngadi-adi to, kowe ya ora jeneng ngadi-adi, ya ora wujud jeneng iki logah.
sampun ngatos wujud kados mengaten menika kula wegah. Wujud ingkang saknyatanipun kemawon. Oh iya, aku ganti. Iya. Ngene iki kowe luwih seneng to? Ngoten menika nek mijet iki ora akeh-akeh. Wong sikile ya cendhek, gegere ya kandel. Rasane nggo tangan nganggo linggis. Men mudar, ha. Ukaramu iki ora iso ketemu nalar. Nek ora apa-apa, gane kowe tetep tresna karo aku, Banawati. Ayo gek mundur. Iki para wayang-wayang adegan kedua wis padha siap-siap. Mekaten, ayo mundur. Gek diteruske critane. Monggo kula dherekaken. Heeh, Banawati, sayangku, cintaku. Sewakan kasih di mati.
Sang murbeng rat om ing sahanane sing tasik maweh buka sawekung sa mujeng ore jeng nayakeng rat om om ing sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken pambagi panakrami Koko Prabu iki kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu Kresna kakangku aku ngaturake basa aku katuro Dimas katengun kakang weraku doro tak tompo siadi atur bekti kelawan pun kakang ora liwat pengestu ning pun kakang ing Ndrawati tampa nono ndak gegem dadi ake jimat prayogakno pun mulenggah iya Yayi weraku doro kaya wis ora kepenak prapane pun kakang ngene negara ing Amarta Koko Prabu nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Arjuna tak tompo pengestune pun kakang Tampanana kula mendhinggo jimat paripen dayanana ing kasantosan Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya kembar nek kula sedewa ndak tampa pengestune pun kakang Tampanana kula mendhinggo jimat paripen menika kula mendhinggo jimat paripen dayanana ing kasantosan Koko Prabu persasat kadidene ngentosi sineming palapa gabus kumambang ing Sira Kresna dupi paduka kepareng tedhak wonten ing Datulaya Praja ing Amarta kadidene lumampah ing wanci peteng kepapak obor sasra biar padhang trawangan raos ing manah ngemuti sawetawis wekdal kula mireng wewarta ingkang sumebar wonten saindenging jagat negari ing Amarta ngantos dumugi wonten talinganipun ingkang rayipun Punta Dewa perkawis menapa Yayi miturut umbya ing para kawula dinten sak mangke peranganipun panakawan ing Pandhawa inggih menika panakawan negari Amarta wonten salah satunggiling panakawan ingkang nandhang raga tegesipun nandhang gerah Koko Prabu lho salah satunggaling entawisipun panakawan wonten ingkang nandhang raga kasinggihan mekaten
mongko sarang kula taliti jebul aturipun para kawula bilih ingkang nandhang raga kala wau inggih menika pun ana kawan Bagong bab nyata lan botenipun kula dereng nak yenaken namung ngemuti bilih para Pandhawa menika wiwit kuncung ngantos gelung wiwit jabang ngantos celaprang dipun gulawentah dening para kawan mila menawi ngantos sak mangke kasunyatanipun mekaten tuwin para Pandhawa mboten mailu dhateng kawontenanipun para panakawan dok nyono cerak nyono sami mestani yen to punto sak kadang menika mboten ngertos dhateng lelabetanipun panakawan ingkang saestunipun punto dewa inggo sak mangke ngantos dumados nalindra menika inggih krana ageng lelabetanipun panakawan Koko Prabu Lersai malah saking pamanane gripun ing Roro Kendrawati dinten sak mangke gandeng bukti nyata lan botenipun mun salah setunggaling panakawan menika kala wau nandhang raga saenipun menawi paduka Yai Prabu tumunten tedhak wonten ing Karang Kadempel niti priksa dhateng menapa ingkang lelampah wonten ing Karang Kadempel kula bari Agus matur karo mbarep yen to tak dherekake tedhak wonten ing Karang Kadempel wigati nyatakake marang kabar mau nang yen to sing dawuh Dudu Kresna kakangku mesti mung bakal diwene wangsulan ora ngepenakke ati mula dina iki mbarep kakangku ora usah dadak sangga runggi ngendikane Kresna supaya mengkono padha karo sing tak aturake ora ayo tak dherekake budhal nang Karang Kadempel nyatakake kahanane panakawan apa pancen kepara nyata salah sawijining panakawan ana ing nandhang raga yen to kateman mengkono Werkudara Janaka mbarep apa dene kembar aja nganti ora mbelani sarta ora menehi bebantu lawan panakawan barep kakangku ing rekat lampahing rata tanpa antara prating sukune ngargeram kang tumengal dereng ngantos paripun sami Mbah Wacana kasar ing mlajar masang ing tebian nenggih nata ing mandura Prabu Baladewa dewi prapting datulaya karya kagat nata ing ngamarta miwah nata ing Darawati tuwin sangya para Pandhawa kurdos rumah bangga wakut gati nyomabuk yat hiro wang-wang bong Koko Prabu damel kagiat rauh sing manah rawuh paduka wonten negari ngamarta sumengko kados mekaten menika wonten pari damel menapa Koko Prabu wonten menapa wah bule kakangku enek ngopo Koko Prabu wonten menapa dene paduka rawuh wonten negari Ngamarta semengko kados mekaten. Yayaji, wonten timbalan ing dawuh Kresna. Iye wonten dawuh Werkudara. Bule kakangku piye Janaka wonten dawuh Koko Prabu. Sawanipun kakang ana negara Ngamarta iki bakal ngabarake kahanan sing ora kepenak ati. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Yayi kula nuwun pamunten. Nalika semanten ingkang raka sowan dhateng negari Ngastina tinimbalan dening Kyai Prabu Duryudana mboten ngertos dodhok saling perkawis tumuntun kula dipun ajab rembagan babagan perkawis Yai Ratu Banowati anggenipun sawetawis radi benten tandang tandukipun lawan Rayi Prabu Duryudana bab perkawis menika kula mboten tumut-tumut nanging sarang wonten aturipun mban saking taman kadilengleng ingkang munjo atur bilih Yai Ratu Banowati nyingetaken satunggiling priya mapan wonten ing taman. Tumunten kula nyatakaken wonten ing taman kadilengleng. Kados menapa kejot raos ing manahipun ing Roro ing Mandura.
jebol piyai kakung mapan wonten taman kadireng-reng menika tasih ponakawanipun Paduka Prabu Darmaji. Koko Prabu. Paduka paring dawuh jebul ingkang mapan wonten ing taman menika tasih ponakawaning para Pandhawa. Nggih, kasinggihan mekaten. Lajeng sinten ingkang wantun damel wiranging para Pandhawa? Ponakawan kula sinten ingkang wantun damel kucemasmanipun para Pandhawa, Koko Prabu? Lajeng sepisa, Yai. Ponakawan negari Ngamarta ponakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa ing mapan wonten teleng ing taman kadilang-lang menika boten sanes kejawi namung Bagong Yai Prabu. Koko Prabu. Koko Prabu. Heh. Nuwun sewu Koko Prabu menika ngendika kanthi gak dasar kasunyatan aku weruh dhewe. Malah aku ingkang budidaya nyekel karo Bagong pengajap tak ajak aku ning Pradoto Adil negara ing Ngastina. Merga Bagong wis nerak pacak nrajang perbatang. Nerak marang hukum ing Praja Ngastina wani mlebu jroning taman kadileng-leng mongko tanpa palilaya ya Prabu Duryudana. Bagong tak cekel nek ngerti ya. Wah, lah kok ngedapi-dapi temen Bagong mirang-mirangke pun Kakang. Dikroyok Kurawa-Kurawa bubar mawut. Barang sing maju Begawan Durna, Begawan Durna ya mundur. Barang pun Kakang sing maju dikembari. Apa tumen ing atase Bagong kok malih wujuding Baladewa nganti kewirangan aku disoraki para kawula sak negara Ngastina. Janaka sampun bidal ben, wis ben, patene karo Janaka dhewe wis ben. Isin aku duwe abdi jenenge Bagong. Sing wis ngucengake asmaning para Pandhawa nanging menawi menika mangke kelampan dipun pejahi kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Menawi Kakang Semar Murina mboten trima pejahipun Bagong menika mangke sinten ingkang badhe menggak dukanipun Kakang Nayantaka. Perkara yang aku ora ngerti. Sing baku aku ora nrimake yaiku Bagong yen nyamah asmaning Kyai Prabu Duryudana. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken Dewi Kamaniro kanggo mitir kanggo mitirane ngasto aneng ngasto Arjuna kula wonten maring adhew aku ora maido kaya ngapa rasamu dene Kanjeng Koko Prabu Baladewa paring dawuh ana maling ingkang ngangge bang lawan Yai Ratu Banowati mongko maling mau Durjana mau Bagong. Bagong kuwi abdimu. Kaya ngapa rasamu yen ta kowe krungu sarta mireng ngendikane Koko Prabu Baladewa. Klepat tanpa pamitan kelawan wong tuwa nlonjong botol lakumu dumujuk ana ing taman kadileng-leng niatmu piye? Kula sampun isin gadhah abdi naminipun Bagong. Niat kula Bagong namung badhe kula pejahi. Lho kose, kose, nek tok pateni apa njur rampung tekan semono perkarane? Nyatanipun sampun damel ingsem. Para Pandhawa ing atasipun Pandhawa menika nggadahi abdi. Teka pakartinipun kados mekaten Koko Prabu. Lah iya, lah iya. Ning kudune kowe apal karo pambeganing ponakawan. Kudune kowe apal karo watekaning ponakawan. Bagong kok nganti kaya ngono kuwi sebabe apa? Karepe kepiye kuwi jane tok pitung dhisik. Aja agan tanpa pitung mengko mundhak. Kesluruh dalan sing ora bener lho Janaka. Sampun boten saged ngampah dhateng. Mubal babaling kanepsa kula krana kula mireng pangandhanipun Koko Prabu Baladewa. Mila sak mangke nadyan kula nuwun sewu kathah kandhanipun Paduka Kanjeng Koko Prabu paripaksa sagedhagan menika kula boten badhe andhahar pangandika Paduka Koko Prabu. Terus karepmu Arjuna, Janaka.
jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Ya ora mokal wong sing digebang Yai Ratu Banowati. Mongko Kresna ngerti seri-seri ngatine adiku lanang Madukara ya, Yai. Yen to pancene wis wegah napa parah nampi pitutur becik ora cengko dikandani nek ana apa-apa sangganen dhewe Janaka aku mung nglatake saka kadohan. Sih cengengesan Bagong kowe sapa e? Lho ora basa karo ulun. Oh kowe ulun. Ulun iki dudu ulun. Wah tak tonyo kowe. Terus we marai bingung iki. Mau muni kowe takon marang ulun, berarti kowe kan jenenge ulun. Kita ora dong, kita dengkulmu mlocot. Aku Bagong dudu kita. Ngene Bagong, ngono. Ngene. Kita tak kandhani. Ya dundang saiki kita. Narto kandhani. Lho, kita ki kowe. Paham. Wis ngerti nek kita ki aku. Kowe ulun to? Yo. Lah, wis dadi yo. Arep ngomong apa? Ulun kandhani. Lho kowe piye to arep ngandhani awake dhewe? Ulun iki dewa. Dewa? Yo. Ulun dewaning samudra. Wo, sing tunggu segara. Yo. Kita mbuya ngerti. Wis ngerti kok sik mbuya. Dikandani kita. Kita ngandani Mbuya berarti kita itu ngerti karo Mbuya. Ngapa kok petite tekan sirah barang? Ulun buyer. Pripun? Panjenengan pukulan to? Yo. Ah, kini ngerti. Pukulan siapa? Pukulan Sanghyang Baruna. Lho kok kaya bis? Rodane endi? Bagong wis, Bagong wis. Pokoknya urung bubar, urung ngarep leren lek kumbanyol. Yo. Ulun iki Sanghyang Bathara Baruna. Bagong, ulun bakal takon lawan jeneng kita. Kita ora ono. Kita kuwi kowe. Apa to sababe jeneng kita nganyut tuwa ana ing samudra? Nganyut tuwa ki apa? Lalu kepengin golek dalaning pati. Ora ketemu e. Golek dalaning pati ki angel. Penak golek dalaning burung. Lagar ngono kae diwayah. Kaya do pinter-pinter. Soleh kan barang dolopi mi. Merga nganu pukulun. Kita sampun boten saged gesang wonten ing Madyapada. Iya. Amargi kita menika bingung pukulun. Iya, iya. Kita bingung karena kita dipunarani dening Raden Janaka. Kita menika kami tidak buatan saya kalian Dewi Banowati ya. Padahal kita buatan berbuat seperti itu. Yo Bagong. Oke pukulun. Pripun sampean ra iso gagas lelakon sing dilakoni dening kita menika ta? Mula terus kita golek dalaning pati. Mekaten pukulun. Ulun ingkang nyelametake lawan jeneng kita. Niki kula malah bungul.
gumun kok bungum. Kula malah gumun Pukulun. Kok dadi kita kok mlebu teng drum banyu kok mboten iso keplepeken. Saka daya ulun. Oh, pinten bot? Lho. Daya ulun ki kekuatan ulun. Kekuatan ulun sing diparingi marang kita. Iya. Sip. Kita ulun kandhani. Napa Pukulun? Bisi-bisi napa seru? Seru wae. Nggih. Napa Pukulun? Kita kudu bali marang jagat Padang. Ya nek ana lampune. Wis, Bagong wis. Kita kudu bali marang jagat Padang. Tegesan, tegese. Orang pakaryan biyen ne. Sanjuki tegesan aku. Nanging kita aja wujud Bagong. Terus ulun dandani. Ngelek tak tunyo lho Pukulun. Kula gelem didandani ning kudu apik. Mergo kula niki wis elek. Didandani ya elek mau lho. Bakal apik ulun ingkang dandani. Ulun paringi busana. Kita kuwi kok nganggo katok kolor kaya mengkono. Anu Pukulun apa? Kebiasaan. Oh iya. Ulun dandani. Wujud menapa? Manut karo jeneng ulun. Ula ora. Menut ulun dandani sono apa? Wis manut lan jeneng ulun kita kanggo ulun paringi tetenger lan ulun paringi pusaka supaya kita bisa mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Wah. Berarti Bagonge loro. Iya. Kita-kita. Kita-kita. Iya. Keparat. Panos maning jajalanan. Gugu karepe dhewe. Dusdruk. Semalane nagla-glaing bumi. Terus sinen niku sing membo dadi kula pukulun-pukulun. Ulun boya bakal njrentrehake nanging kita iki kudu nyambut gawe dhewe. Wong ya siap. Sagu, sagu. Kita ulun dandani. Siap sendika ngestaken dawa. Siap, Bro. Pukulun ampun ngelucu sama niku dewa. Malah siap gerak barang. Ing. Kan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu wing asepi sumimpen talanging kalbu pambukaning warana Bagongan lemet renteng kleru. Wus. Kula wujud napa, Pukulun? Kita wujud satriya bagus. Tan Prabidu ya Raden Janaka. Mudiar kowe. Angus asik ronda-ronda. Ketemu tak takoni, nyuwun kagungan garwa, Mbak Dereng. Sing kakung. Anu bojo kula sampun pejah langsung tak kedhepi cening. Kita ulun dandani bagus kuwi supaya kita mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Kita mlaku tapa ngrame. Padha nggih Setika. Wah kudu golek tempolong iki. Nggo ngopo? Anggene tapa ngrame ya dombreng. Tapa ngrame iki tetulung marang sak pepadaning urip mongko tanpa pamrih. Setika. Ulun paringi wujuding pusaka. Menapa Pukulun? Arane watu gumuk. Napa? Watu gumuk. Sing cepet, gumuk ngoten. Wegah ulun dewa kok didhawuhi. Niki Pukulun? Iya. Kancing gelung ora ana, nggih, Pak. Sak wae. Iya. Lajeng kita le minggah wonten kayangan pripun ulun? Ulun mapan ing petit ulun.
Petit sing pundi? Petit iki lho. Iki petit. Kula mancik mriku ulun nuncalke tekan dedaratan. Sendika ngesaken jauh. Piye jengkolmu kowe? Daratan iki kono kok mlayune rono. Tambah jero. Rumangsa ulun kok ming menungsa kaya ngene kok. Mula kita madhep rono, nggih. Wis tata-tata, sampun bukulun. Ulun uncalke. Kita kirim tak paringi jeneng. Oh iya. Lho kok ngrangkul dewa. Lakon kok lali. Ulun paringi tetengel begawan godo gitik. Jare bagus, pendhita ning enom bagus. Yo ora masalah. Begawan godo gitik. Wis ulun nuncalke nun iki ngestaken dawa. Jaya merata imbangin bodoh-bodoh. Sopo sing ngarep kira-kira memirang karo aku. Tak cedak aneh negara Ngastina kaya ngopo kahanan. Ngoyak-oyak Bagong kasinggihan mekaten. Lah terus Bagong piye? Koko Rabu. Kula sampun mboten gadhahi raos kecalan. Bagong lalu mlebet samudra. Lho. Bagong lalu mlebu segara. Inggih kasinggihan mekaten Koko Rabu. Tumindak tanpa petung. Dikandani karo wong tuwa nanging kowe ora gugu mara coba sawangen kaca paisan iki Arjuna. Mara gage sawangen kaca paisan iki. Pundi Kaka Prabu? Iki to. Gunakno permana jati netra batinmu gunakno sawangen epek-epek ing pun Kakang. Ing Kagyatri sang kapirang rinangkul. Rinangkul kinempit kampit. Dosang reknaning bawana ong ong panus maring jajalan katone nyemplung segoro jebul malah minggu dalan mapan ning taman negara Ngastina kendarat maning sanuwa bagong.
sesuk meneh nek masake aku aja bayem ya. Inggih. Atopate wae sebabipun menapa? Ora pateh doyan. Wis pirang-pirang dina mampan nang kene kok ming kangkung bayem, kangkung bayem, kangkung bayem. Padake sapi. Ih, nyun pangapunten iki lho, ramake. Menawi kersakaken menapa-menapa kula kartun tu bading ladosi. Ah, iwalah saora-orane. Nek ora ana iwak ya ngethok sandal jepit kae ra. Digongso lali mamah sak kayange. Batu-batu panjenengan kok ngendikane kok mesti sarwa sembrono lho. Kakang Mbok kula ingkang sowan Kakang Mbok. Mas Janoko. Inggih. Ana apa Dimas? Mboten nginten babar pisan. Menawi ponokawan kula mbebang riasmanipun para Pandhawa tumindak ingkang mboten sakmestinipun Bagong menungsa sing kaya kowe. Ten dawuh Ndara. Kenapa kowe mapan ning Taman Negara Ngastina? Yang-yangan. Bojo edan, mboten edan mang takon to pasangan kula. Kakang Bu, menapa dipun aturaken Bagong mriku leres? Batu-batu wis ketimbangan puramu ya, Dimas. Yen to satemene atine Banowati saiki wis wuto, tak caosake marang calon guru lakiku. Guru matematika, guru matematika. Iki menika badhe kula sembah, sembah kang badhe kula sungkeme namung ki Lurah Bagong. Nyuwun pangapura ya Dimas. Kakang Mbok. Lha kok dados mekaten lampahipun Bagong. Kowe ingkang malih kiblate Kakang Mbok Ayu Banowati. Janaka ora trima. Ditenono aku ingkang bakal merwasa lawan kowe nadang dialing-alinge Kakang Mbok Ayu Banowati. Aku ingkang bakal merwasa karo kowe. Wah, ganggu terus bocah. Bah! Janaka leres Bagong mapan wonten ing taman. Terus kula mutaken mboten purun badhe kula cempalani Kakang Prabu kula dipun getak Bagong saged kontal saking lebeting taman. Kandhani kok ngeyel kowe iki mulo aja sok kesusu. Lajeng sak menika kados pundi? Wis ora usah nang ndi-ndi. Iki mengko nek ana pawongan teko ya kowe sing bakal gawe padhang kana negara Ngastina. Lan bisa madhangke kananing Kyai Ratu Banowati Koko Prabu lho nggih paduka kanjeng Koko Prabu. Ana pendhita tuwek tuwek keklek melaku kaya wis ora kuat rambuté brondol sapa ora ngawur kowe bagus tanpa cacat kuwaya tejo pamulu jener kaya kencana jati kencana wong iki sajake rada edan edan dengkulmu mlocot lur karo ratu kok ngontake dengkulmu. Kowe iki sapa? Pandhita Kleyang kabur kanginan. Mendung kebaraten. Ing ngendi tibane? Ya kuna ing paman dunungku. Sapa jenengmu? Takon marang kita. Lho. Aku iki takon karo kowe. Oh iya nek lali aku wis ora dewa niki. Takon marang aku. Ya. Begawan Gata Gitik. Melu guyu. Ayo ben gayeng. Gada Gitik dasar para nyata. Janaka wonten paring adhawuh.
ana pendhita tuwa jenenge Gada Gitik. Kowe ora takon sapa jenenge adimu, adiku iki? Ora sudi. Ngopo takon? Ora tepung karo seneng burimu kuwi. Iki adikku, adimu sakaremu, kakakmu sakaremu apa peduliku? Wangune sajake kowe mendem rasa ora penak karo adikku. Iya ta? Ketara ora gelem tak tepungke. Tunduk polpen wae. Cekat-cekat. Yo. Karemu ngomong nyegat aku. Aku arep njaluk tulung. Mang biasa. Njaluk tulung jile biasa. Kata-katane ketok. Kata-katane ketoke apik. Ngalem-ngalem ra urung. Nek aku sini sik. Biasa. Sok seminggu tak balik. Ora usum ya. Wis kulino ngapusi kok diapusi ora. Aku kok kaya apal to karo guyonane bocah. Ae ora macam-macam. Urung wancine kok wis dapalke. Sapa iki nyolong rokokku? Aku njaluk tulung karo kowe. Njaluk tulung apa? Ana maling ning negara Ngastina. Mbok dikandhake Rama. Rama sapa? Lho, Rama. Ana maling. Wis apal tembang barang ketoke kok saya apal, saya apal aku. Saya wis ngetarani dhewe aku. Kowe nang negara Ngastina nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong nang negara Ngastina, kowe njaluk apa tak turuti? Asli, tenang. Aku njaluk patine. Wong bagus nang mburimu kuwi. Lho. Iki adiku arep kok njaluk patine. Wis ora iso. Gelem ora? Gelem. Tenang, heeh. Ngapusi tenanono, wak katutke dosane. Endi menungsane? Nang taman kas dilengleng. Taman kas dilengleng karo taman sari ngendi? Taman negara Ngastina, cak goblok banget ora. Taman kas dilenglengi taman negara Ngastina karo taman sari beda goblok. Iso ya taman nyang. Ora. Iki sing gawe nasibku sengsara. Lho sapa iki? Waduh. Ah, semis suarane padha. Rupane ya padha, suarane padha. Ya padha wae. Wis edan, edan. Mulane kok uripku ketoyong-toyong nganti cemplung segara barang. Iki manusane kowe ora waton bisa ngucap. Wah, jan wis. Ora iso dirasake iki nek carane ngene. Sing ngomong sapa ora ngerti monggo iki disiarke radio. Ini karo ponco petani. Kowe areng apa kowe? Kowe wani gawe kisruh negara Ngastina. Kowe sapa begawan Gada Gitik? Yang bakal ngrampungi nyawamu, ah, mati dah aku, mati bareng kamu cuti. Perang cara dalang-dalang biyen ngono kuwi ya Mas. Wis serem banget iki. Esuk-esukan cacah do nangis kabeh wis. Amene ngene iki mbok yakin. Mbok sapa wis to? Bapakku bener. Amu. Kowe esuk-esukan mesti saura-urane jangan bening. Saiki kok kowe mung jenang. Perbedaane wis akeh banget perbedaane. Iki cerewet bae ngopo to kowe? Ha cangkem nangku dhewe kok ngopo? Ucap kacarita. Kemlawi astaning begawan Gada Gitik. Mendhet
pusaka inggih menika sela gumuk den tutukaken wonten mestakanipun Ki Lurah Bagong. Ical wujuding Ki Lurah Bagong. Nenggih. Gandarwa sapu jagat ingkang tenggo ringin kurung negari Ngamarta. Bedawan godhog gitik ilang wujute babar Ki Lurah Bagong. Pendhita mau wis babdar Bagong kok melayu. Kresna kok kaget. Lah wong sing jeneng wong kaget iki ora kanyono-nyono kok teratapan dhewe kok. Niki sing dadi Bagong. Wo, iki to. Inggih sinuwun. Lah wong kowe iki rak jem sing tunggu ringin kurung negara Ngamarta. Ih, kasinggihan mekanan. Lah ini ngopo? Ih, namung dipun timbali. Gusti Ayu Banowati tuwin dipun dawuh supados mimba wujudipun Bagong. Sik ngono, sok meneh. Oh, ndek. Sok meneh iki ora ngono kuwi. Gawe kucem asmane ingsun. Aku iki wis berbuat apa, berbuat becek. Usah penakmu dhewe. Anjur terus piye iki maksude? Jlentrahe crita iki piye maksude? Kowe dadi Bagong iki terus maksude apa nggawa wahyu? Apa nggawa kanugrahan? Apa kepiye iki? Kudune rampung. Wah, kula mboten ngertos menawi niku. Wah, jelas iki. Lakon tak jelas. Wes ora ana kudune kowe nggawa wayu apa lah wayu tetean apa. Ngono kuwi. Oh inggih kula kemutan. Lah gawe-gawe iki. Gawe-gawe men supaya ndang rampung. Kula namung dipun dawuhi estunipun Gusti Ayu Banowati anggenipun mekaten menika janjanipun namung nanjihaken katresnanipun Prabu Duryudana. Ngono inggih. Ya wis tak tampa. Mlebu to, Bagong? Masuk. Ya wis ora apa-apa. Wis kono kowe bali nang ringin kurung. Ih, nyuwun pamit. Ande bimo kang simonato ngasas mawa lindu lawan angin ong ing ong Kresna kakangku werku dara piye Bagong eleng kono sing lupa dudu Bagong nangis jatine ana ingkang mimba Bagong sapa jem sapu jagat yang mapan ning ringin kulung negara Ngamarta tilas patih ngendro prasto mbiyen. Wah. Koko Prabu. Menapa sampun wis Janaka? Kabeh wis katon padhang ya mung ana siji-wiji iku dutok lakon iki menapa kowe njaluk ngapura karo Bagong Bagong Nun njaluk apa iki njaluk ngapura mboten dados menapa Ndara sedaya menika kedunungan ina lali salah apes intip lan mati iya semenen nek tumandane ku ampun ngantos sak kempenake dhewe ke iya dipetung tunolan batine nek tuno ya aja didol nek bathi ya didol bareng-bareng ora edan kowe iya kowe ngapura karo aku ngapura iya bab
anakmu isih urip. Ah, Bagong. Ah. Petro, anakmu isih. Ah, Bagong. Gareng adimu isih. Ah. Senengane ora Kresna, Kresna. Kula wonten dawuh Prabu. Dene ndi? Wonten mriki kok Prabu. Dene ndi? Wonten mriki kok Prabu. Aku lei. Iki menungsane sing nyolong Nyai Ratu Banowati. Mboten, sanes menika. Lho sapa? Niku menika Jim Sapu Jagat ing tenggoringin Kurunegari Ngamarta. Lho, Jim Sapu Jagat? Inggih. Malik Bagong, inggih kok. Hela edan. Tak kung kung kung. Yo, nek dodhok iki sing pas. Sampai di Gondoro Werkudoro nyisihke Wadyabala. Wadyabala ngendi? Wadyabala ngendi? Ora ana Wadyabala kok disisihke. Nyilih ndase.